kupingane ora bocor iki golek ana nuwun sewu kencete sing nrincing kuwi aja nganti dirabi. Oh lho fisik kencete nrincing wong wedok lek kencete nrincing kuwi aja dirabi. Lincip ngono kae wani karo wong lanang. Berarti semakin lincip kencete semakin lincip omongane ya. Lakune rada dicit-cicit kuwi wani karo wong lanang. Berarti yo lincip omongane. Iya lincip omongane, tapi lak wong wedok ki mbembeng. Oh, apik kuwi rada gedhi. Iya, gedhi mbembeng. Aja dirabi le. Nyapa? Tas babaran. Ngono kok iso. Nembang ya, aku nembang. Nadane coba. Oke, lagu ki sing lagi sing anyar. Lagu mah surat penjajah. Nah, surat penjajah. Nyeritake masa lalu iki apa sing anyar? Ayo rambute kaya garangan. Masalah kobong setel nom iki kaya ngene iki. Setel nom apa awakmu tuwek ngono kok dadak semur barang. Ya kolmu aku lah. Agek selikur. Selikur apa? Ora percaya kowe.